urip resik sapa ta sing wani bebarengan tininggal tan ana rahayu panggayuhane wah kang mamala iku rumat tanah gemisatiti rembug tumrape warga ugemi satu beketi ngalam wicaksana hang lestari titahing murbeng dumadi mangyuhayu bawana sok sintena kakung miwah putri gede cilik tanpa beda-beda rarasing lelakune jalaran saras iku saka ati hang rasa wani wigati eling ana uwah kang bebendu
kula wentah iku utama nyantosani lelaku prayitna ati pakasa